Warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi malam hari ini juga pedes bos, pedesnya mana? Alhamdulillah anak loro bos. Iki lho bos, anak loro bos, alhamdulillah. Api apui anaknya, anak lone. Jangan anak jangan ngomong api kayak kue. Bisa tak malam wolong telu. Pi dhuwure berapa? 83. Alhamdulillah dosa mana. Wih, nanti cangap man. Ben mentel. Nah, tinggal nih. Wis tak kena, Cuk. Ono wi dik iwangi dik. Ora apa-apa wi. Ora neletak. Ora nlentak. Nah, Kucuk-kucuk gocakno susune gocakno ben mentel. Nah, paling ditelak iki lho telake metu lho. Gak. Ora ditelake, wong ditelak ya ora apa-apa, wong ora mambu kok. Wis dilatih enak. Kalau dik lah iki lho dik parah nih. Ana lone. Mana anak wis lincah, Bos. Lagi umur piro ya? Lagi perang dina iki lho anak wis apik, Bos. Bos delok. Padha kowe to? Nah, iya ta padha to. Nah kayak Bos. Menyusui. Alhamdulillah mana loro jan apik-apik pedese. Amin. Susune sego, wedi ngono ya. Susu we gombel iki. Ya ya, wedi susune. Cil rene. Blok susun. Kene ndi tak karepe? Susune sak aplah. Ya ngono kuwi susune, tarah manake ngono nyusui. Iki Bos. Anu susun. Nah, analon ben gak gitu kan le. Analon le, alhamdulillah. Terus susumu terus. Susune dicekel, susune ceklan. Pokoknya susu dicekel cak. Sing sewanta coba grusu. Ben ngono lak dipendel. Nah, ono kecet ngono gak apa-apa. Kecet dhewe ya. Sowan. Nah, ngono. Yo. Ngelak tenan iya. Kayak sekali diki. Lah ya ngelak. Ndi wae. Iki lho. Dik kok cilik awake dik. Kayak cilik kamu lho, Dik. Tangan dikrokoti dik. Iya. Centul lho. Dewi. Nah, pokoknya dosa iki ben menang pokoke anteng stabil ngono ya. Udah lah, ngomong ati gleset tadi lah. Kuping ati kepleh ning sor. Wis warak ya Pak. Gung. Ben terus picik gantian. Nah, wi gantian. Tahan lagi lah. Masalah itu dobrak-obrak. Yo jauh bedok tenan. Mantel jauh bedok. Iya. Kita jenenge timpak-timpluk. Jenenge timpak-timpluk ya. Dan iya. Cedok tenan. Lan nyusuan. Lele. Ngapik. Iki lho wong. Dik kowe jumet diang, Dik. Endi diang iki lho, Dik. Ya iki lho, Dik. Diange kayak kayu man ben awet. Ya, gitu ya. Kayak kayu, anu cilik-cilikan kayu, Dik. Dan serok. Bengi nyusune pedus. Cempe, Bos. Cempene wae menyusui ibunya. Iya. Oleh iki kok. Ya batak tenan. Cedok. Delok le. Sing ireng le. Iki den susul gak ngerti. Nyamuk kaya ngene kok. Wedhus kon iso turu piye wong ora iso turu bathok nyamuk. Di. Wedhus tok jero ya. Iya niki. Ya kayu digolek kayu. Dasar. Iya, yang ini ki. Kawan penting nanti dasar lah. Lagi menyusui cempenya, nyusui ibu. Iya. Ayo diwarakne le, Warakne le. Ora iku aja. Pokoke warakne pokoke sampai jembluk ketemu ben warak terus baru turu. Ben disumeti diang lho ya, ben enak anget. Ah, Mas, iki le aja ngono to. Ayo. Jauh bedok. Wis diwi ku opo lho. Ben
demi apa klok. Pokoknya kucai. Dah. Kudune pendele dibekok ngene kok. Ini tadi dikecet wingi yo wis mblungker dhewe. Yo ora iso malah gableh kok ya. Takor le. Ya pokoknya ganti-gantian. Ganti-gantian. Nah, golek nakwa kuwi nah disemuti ngesakne wis ngamuk teng ibr nang ngarepmu delok kaya ngono lho. Nyamuk gede-gede kaya ngono lho. Iki mau pendele nang dhuwur yo itis mentel. Pendele kaya kurang sak gram madian. Nah ya pendel tarah pendel dawa lho. Oh ya gak apa-apa sementing wis nyame dron. Kupinge Ayu. ya. Ayu. Ganteng-ganteng. Pas jenenge timpak-timplok ya. Ya ya. Alhamdulillah mana esis. Mana bos. Aquane jumatan dik aquadi. Kuwi man jumatan man. Kuwi kayak anu ngono lho man, edane ngono lho. Mau dikai nganu barang kuwi men nak. Serot. Ya pokoke. Sakno. Nah kono lho ora lak kobong sementing gak edak-edak ngono lho sementing. Ngamelang ilang kabeh langsung Wis jumatan aquane kok netes. Iki ngurang nyamuk blok ya. Lah iya pingo. Jenak betan nggih iki nang ngurang nyamuk. Ya maksudnya ki ya dikai kayu sing kelo kayu kelo gobongan karo rambut ngono lho. Wes dong turu. Ya. Galak bos. Ben mentel wicik mentel nah, yo ngane obae coba to. Anake ben mentel sing ngesane. Mentel. Angel adik. Bingo mekan terus. Ki pentel neh man, ben rada warak man. Trok kene trok yo. Pendele ben rada warak. Iya. Nah, wi mekan wi nah, wi mekan. Droso. Terus jrok. Iya. Srok. Lucune. Iya. Jan po lucune lho delok. Iya. Lucune lah mentel. Wah, sawang ngene mentel ngene iki. Rasake longgas kena minggu. Trok. Iya. Sitoke arek kroyok itu lho. Iya. Wis kayak bagian di dhewe lho. Le. Jan Iki wayahe ngumbah ya. yo sesuk diumbah. Sek seminggu sek. Ayo sitok golek ayo. Ayo lucune anake. Kena kelas sing enak klop. Kendel jan jaduk. Terus sing enak dah lho. Iki keduren wesan. Sitok ya. Malah kecetok. Gak apa ayo terus. Ya Allah lucu derek. Iya. Nanti dengklek. Iya. Nanti dengklek kayak ngono. Ayo. Rono ayo. Ya nyamuk ini. Kuwi ngenteni lho jane wis. Iku ya murup sesuai. Ben iku murup. Anu apa jenenge anu. Ben mekan sik maneng lah, engko dikai kayu-kayu ki lho. Engko tak diangne. Cek rono tak diangne lak menak. Lho kayu gedhi lho nah. Ayo mentel le. Ayo. Timpluk. Ayo terus. Alhamdulillah sehat bos. Anaknya sudah melahirkan. Amin. Alhamdulillah. Dan sip. Aquane wis dibangun ben anu sakne. Minggat kabeh nang langsung resik enak. Iki nyamek kayak ngene lho. Terus. Ayo mentel lah. Nusunah yo. Iki lucune. Ya lucune rek kowe lucune ton jenenge timpluk T. Timplak ayo. Ki apa to ki? Nah kertas iki. Nah.
Nah, ya wis ngono lur, jadi vlog hari ini alhamdulillah wedhuse manak loro tek ayu-ayu ganteng-ganteng lanang itu. Muga-muga sehat selalu. Wis jadi ngono lur iki. Hari ini guys diangi wedhus ben gak dicokot nyamuk. Alhamdulillah anake apik-apik. Wis ngono lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.